Siji dongane ibu dibandingno karo 1000 wali donga ijek mustajab doa ibu. Kok ana wong tua disusahno anak sampai wong tuane netesno air mata, maka satu tetes air mata kesedihan ibu iso ngobong swarga. Makane bektiyo ning bapak ibu sukses. Ora kaya saiki anake ra gelem diterne, mbokane ngetek pengen ngeterne. Jenenge macan ternak. Mama-mama cantik antar anak. Masya Allah, guru RA-ne wedakane muk setengah senti. Macan ternake 7 senti. Masya Allah, teng mriki nggih enten model ngoten niku. Wonge saiki ya teko. Maju setunggal nggo contoh. Ki lho macan ternake. Ya Allah, kula winginane ngertos, Bu. Dum-duman rapot ngeten iki didelok anake. Bijine matematika 5, bijine bahasa Inggris 5, ibuke ora serantan dicethoti anake. Ngene iki sini-sini buke, sini-sini buke, biji kok 5 ngene iki apa? Padahal dhek dhewe ya ora dunung matematika. Kitung blonjo tak tek wae ra kaprah. Bahasa Inggris ora dunung, anake bijine 5 dicethoti. Teng mriki enten model ngoten niku. Alah aku wis roh wonge. Ndewi lho ngeten. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor 1 Bu, sangoni himmah ingkang kuat, cita-cita ingkang kuat. Nomor 2 sangoni ilmu ingkang kathah. Nomor 3 sangoni kebahagiaan. Nomor 4 sangoni pergaulan ingkang sae. Nomor 5 sangoni panganan ingkang halal. Nomor 6 sangoni donga. Kanjeng Nabi dawuh ad-doa usilahul mukmin. Doa adalah senjatanya orang mukmin. Mulane tolong bapak ibu dongakno anak-anak jenengan. Jajal kula tak tanglet jenengan jawab jujur Bu. Jenengan dongakno anak jenengan sedina suwengi ping pinten? Ping pinten jenengan dongakno anak-anak jenengan? Ping gangsal. Nek ndableke ping 7. Susuk loro. Nek ndableke ping 15. Kapan kita mendoakan anak-anak kita? Setiap waktu, setiap saat kita bersamanya, setiap kita melihatnya, mengingatnya, setiap ada kesempatan berdoa untuk anak-anak, doakan. Sing jek ngemiki anak, dongakno Allahumma faqihu fiddin wa ta'wil. Ya Allah, pahamkan dia ilmu agama, pahamkan ilmu Al-Qur'an, makna Al-Qur'an. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, dadekno anak kula niki anak ingkang saleh. Wayah mimii, wayah ngeloni, wayah anak-anak melayu sampan sawang, selalu doakan. Kula sering ditangkleti mahasiswa, Pak Kiai, nopo Mas? Apa resep kesuksesan Pak Kiai? Tak jawab, doa ibu. Karena doa ibu itu mengalahkan doa para wali. Siji dongane ibu dibandingno karo 1000 wali donga ijek mustajab doa ibu. Kok ana bocah-bocah bahagia tuane, nyebabno wong tuane niki nangis karena bahagia, maka satu tetesan air mata ibu, kebahagiaan ibu niki iso nyirekke geni neraka. Ana anak pinter kaya apa nyusahno wong tuwa. Kok ana wong tua disusahno anak sampai wong tuane netesno air mata, maka satu tetes air mata kesedihan ibu iso ngobong swarga. Makane bektiyo ning bapak ibu sukses. Kula tangkleti, sampean kok nganggep aku sukses sih, sukses kondi Mas? Mboten sukses pripun Pak Kiai, perusahaan yang jenengan ageng-ageng. Bangun pondok pesantren 1 tahun paling sedikit 1,5 M tanpa bantuan pemerintah. Berdasarkan asas kemandirian, ono pabrik roti, ono pabrik fashion, ono pabrik akikoh, ono wakeh perusahaan. Berarti kue nganggep aku sukses perkara duitku akeh. Nggih Pak Kiai, orangnya jalan-jalan, uangnya jalan. Terus kue kepingin kaya aku? Nggih Pak Kiai, yo ganteni toh. Nggih mboten saged Pak Kiai, ngene Kak. Hasil itu tidak pernah mengkhianati proses. Kue kepingin ngertos nopo Pak Kiai? Tak ceritani kepiye asal usulnya sukses. Nggih Pak Kiai, tak ceritani Kak.
Kula lahir niku normal, mboten cacat. Kula lahir niku normal. Bareng kula usia 2 tahun terus mboke niku pelayon karo kanca-kanca, terus tiba awak kula panas. Dipijetke tengene tukang pijet mboten mantun. Disuwukke tengene kiai mboten mantun. Bareng ngoten dibeto teng kota kali mboke tengene mantri, disuntik karo mantri, tambah panas, tambah mboten saged melampah. Kulo ningali Mas, mulai usia 2 tahun sampai usia 6 tahun kulo teng bayang. Jangankan untuk berdiri, lungguh mawon mboten mampu terus mboke. Saat niku Mas kulo ningali. Mboke niku nek jam 2 bengi tangi. Salat munajat donga sampai subuh. Kulo tangkleti mbok. Eneng apa le? Jenengan ngoten niku ndongakne sinten? Yo ndongakno kowe le. Anake Pak Emboke iku 4 le, sing 3 branggah-branggah. Pak Emboke ra patek mikir. Ya tak dongakno sing 3 tapi gak kaya ndongakno kowe. Lah kowe iku le umurmu wis 6 tahun kok ning bayang terus, kok gak iso lungguh, gak iso mlaku. Pak Emboke iku mung ndonga le muga-muga kowe iku ndang iso mlaku, ndang iso sekolah, ndang iso belajar. Alhamdulillah usia 7 tahun doa ibu niki diijabah dening Allah. Kula saged brangkangan, kula saged terantanan mlaku. Mboten tegen. Jere mboke le, iya mbok, umurmu wis 7 tahun, wayahe sekolah. Lah kula dereng saged mlaku tegen ya mbok. Tak gendong le. Umur 7 tahun, mbok kula niku gendong kula teng sekolahan SD, mboten enten MI teng riko ngantos sak mangke. Untuk sampai ke SD niku melewati 2 lorong. Cara sakniki niku antarane 350 meter. Gendong bendino. Sekolah ngaji digendong kalau mboke. Tangga kiwa tengen padha muni yu. Lah wong Tuhan ngono kok mbok gendonge mbok kongkon sekolah. Mbok yo ben rasa sekolah yo ora apa-apa, sing penting sampean iso nyambut gawe. Lah ngene iki pelalah sampean ra iso nyambut gawe, kok gendongi Tuhan kon sekolah. Terus mboke aja rungokno le. Bapakmu iku turunane wong gedhe. Mbahmu, buyutmu, canggah warengmu sak mendhuwur turunane wong gedhe. Nek kowe bener pinter le, tetep dadi wong gedhe. Wis aja rungokno. Bapak Ibu pangapunten, tahun 87 satu-satunya ibu sing ngeterke anake sekolah nggih namung mbok kula sarasan niku tahun 87. Ora kaya saiki. Anake ra gelem diterne, mbokane ngetek pengen ngeterne. Jenenge macan ternak. Mama-mama cantik antar anak. Masya Allah, guru RA-ne wedakane muk 0,5 senti, macan ternake 7 senti. Masya Allah, teng mriki nggih enten model ngoten niku. Wonge saiki ya teko. Ayo maju setunggal nggo contoh. Ki lho macan ternake. Macan ternak selalu eksis. Sing lanang mergawe pekungkungan, gegere kileng-kileng sampai gosong. Masya Allah, sing wedok senam, perawatan, glowing. Mulane winginane kula perjalanan teng Jepara niku ana supir truk curhat. Kula numpak mobil teng gurine truk. Lah gurine bak truk itu ada kata-kata mutiara. Gede tulisane, Pak. Mama glowing, papa gulung komeng. Ya Allah. Ngono ana tulisan cuwilik ning isore, mama modis papan jeburis. Wah iki jelas sopir truk iki curhat iki mesti. Masya Allah. Ya ngono tapi aja ngono ngesakno sing lanang. Mbok kula niku nggendongi usia 7 tahun kula digendongi 350 meter sekolah, 350 meter ngaji digendongi. Mboke mboten merdamel 3 tahun. Sampai kelas 4 SD. Kula saged melampah tegen. Terus mboke, le saiki mlakumu wis tegen, kowe wis kelas 4. Lah piye mbok? Sok ngaji dhewe, sekolah dhewe, mboke ora usah ngeterke. Tapi eling le, napa mbok? Kowe iku beda karo liyane, kowe iku istimewa. Wong-wong mlakune ngono, kowe mlakumu ngono. Jajal ya le titeni. Sok kowe nek sekolah dhewe ora karo mboke, kanca-kancamu rak padha ngetutno kowe, saking pingine kaya kowe tapi gak keturutan. Dadi kowe iku nek sok sekolah dhewe ngaji dhewe, kancamu kok ngetutno guyu wae. Tenan kula
mboten ditutne mboke, cah cilik-cilik do ngetutne, kanca-kanca do ngetutne, aku yo guyu. Oh ya bener jere mboke. Bocah-bocah pengin kaya aku tapi gak keturutan. Nggih, pangapunten. Keluarga saya memang selalu dididik untuk selalu happy, untuk selalu bahagia. Bahkan winginane pangapunten ada salah satu orang di Tuban. Mondok ke anake pendaftarane 40 juta. Sakniki pun lulus. Mondok ke teng Jombang, mondok ke teng Kediri, habis puluhan juta, ratusan juta, tapi tidak seperti ekspektasi harapan wong tuane. Kon maca kitab kuning jebule gak iso, kon maca Quran fasih tenanan jebule gak iso, tahfidz model gerakan-gerakan tahfidz tapi mboten terbukti. Merasa kecewa dibetot tenggen kula. Tak kandhani, Pak, Bu, dalem. Sebaik-baik pemberian adalah pemberian Allah. Anake sampean dikei ngene karo Gusti Allah, sampean kudu syukur. Syukur pripun? Wong tua kok atine duwe rasa gak puas ning anake. Gusti Allah akan nguji sing luwih nemen. Lah pripun Pak Kiai carane? Kula critakne kakak kula sing kedua. Kula niku gadah dulur papat niku santri kabeh. Sing ora ya santri kabeh, cuma sing nomor loro rada ndablek. Sing rada ndablek niku sing nomor loro niku tukang mabuk, tukang judi. Cilikane yo ngaji. Cilikane yo ngaji, tapi nek mantuk mabuk. Tapi setiap hari ibu kula tetep ngerangkul, "Le, Mas yo kowe tukang mabuk, kowe tetep anakku." Ibu mau ndongakno kowe tobat, tapi ibu sithik ora duwe gelo karo kowe. Sing penting le aja ngrusak ning jaba, aja turu ning omahe wong. Nek pengin mutah-mutah ning omah, kepengin turu ning omah. Nate kakak kula menang judi niku nggawa wedhus niku 14. Menang judi niku lho wedhus 14. Sing mbak kula sing nomor 3 niku ditukokno kalung emas. Sing nomor setunggal nganten anyar niku dikei wedhus 14 niku. Jebule lagi 2 ulan wedhuse keracunan padha mati. Le ora barokah. Mbak kula niku didol tinggu suntik. Tapi walaupun seperti itu, ibu ridho. Sampai ditanyakan salah satu Habib teng Tuban. Habib niku ndolani. Beb, anak kula niki le senengane mabuk. Sampeyan tuturi. Ora apa-apa, mabuk ora apa-apa, sing penting aja ninggalno salat. Kula saat niku sebagai santri tersiksa hati kula. Mosok mabuk kok ora apa-apa, sing penting salat. Tapi ternyata kakak kula estu. Walaupun mabuk, walaupun judi, salat terus. Akhirnya dibukakanlah pintu hidayah. Saking belinge kakak kula niku 2 minggu sebelum pernikahan ijek kecekel polisi. Digodak polisi, tapi ibu ridho. Nggawa uyah dikongkon nyawur-nyawurno polsek, jebule yo metu sebelum nikah. Saking mandine donga ibu. Dapat hidayah, Pak. Pangapunten saiki santrine yo 80. Setiap habis maghrib, habis isya yo ngulang ngaji. Duwe bangunan lantai 3 seperti ini. Pangapunten, barokah dongane ibu. Sakniki mboten wong tuwa tik. Kowe dudu anakku. Kecewa aku karo kowe. Ibu pangapunten, sebaik-baik prestasi anak niku sing diparingno Allah, jenengan kudu ridho. Ora patek pinter pencolotan yo ridho. Pokoke Islamiyah kon pencolotan pinter tenan kok. Juara kok pencolotan. Ya ora apa-apa, wong pancen hobine pencolotan. Ana sing lomba lari menang ora apa-apa. Jangan tuntut anak kita melebihi ekspektasinya. Nek kepingin apa sing diraih anak, ridho dengan pemberian anak, nanti Allah ridho ditambahi. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya kula lulus SD. Ibu seneng kalih kula. Kula niku mboten nate ringking 1. Kula niku paling apik teng SD ringking 3. Teng SMP kula niku ringking 18. Bahasa Inggris ora pernah oleh 7, mboten pernah. Paling apik 6 niku paling apik. Sing sering 5,5. Ibu marah mboten. Bapak mboten. Didelok nilai agamane 98. Kowe masih pelajaran liyane elek le, agamamu apik. Sing penting kowe ora tau tukaran karo kancamu, bapak bangga, ibu bangga.
Kue karo gurumu rata wani, bapak bangga, ibu bangga. Padahal nilai kula sing apik ya agama niku. Sing lintune ya elek, tapi buktine rencang kula sing sakniki ringking siji dadi bakul pecel ning Bekasi. Sing kula ringking 18 gara-gara oleh dongane wong tuwa, ridone wong tuwa, tumpakan kula mobil wis ganti ping 5. Ki dilungkas sampai ganti maneh. Ibu kula daftarne haji, kula umroh nih sakniki kula berangkat nih haji plus. Anak nek diridhoi wong tuane gampang sukses, gampang berkah. Allahumma. Timbang anak ringking. Ono ya Allah kula winginane ngertos Bu. Dum-duman rapot ngeten iki didelok anake. Bijine matematika 5, bijine bahasa Inggris 5, ibuke ora serantan dicethoti anake. Ngene iki sini-sini buke, sini-sini buke, biji kok 5 ngene iki apa? Padahal dhewe ora dunung matematika. Kita blonjo tak-tek woe ra kaprah. Bahasa Inggris ora dunung, anake bijine 5 dicethoti. Teng mriki enten model ngoten niku. Allah aku wis roh wonge. Ndewi lu ngeten. Apapun yang terjadi terhadap anak kita, ridhoi, doakan. Apapun hasil yang diberikan anak kita, anggap itu hasil terbaik. Kula niku kiai. Pondoke gede, pondok salaf paling gede teng Bojonegoro pondok kula. Anak kula nate ringking setunggal, mboten persis kula. Terus sing ustad-ustadae, Pak Kiai anak jenengan niku asline saged. Cuma gadah penyakit U2. Penyakit U2 niku napa Pak Ustad? Umyek dan usil. Dadi nek eneng kancane piye dhek ngerjakno ni cepet dhewe, tapi yo kanca-kancane diusili. Duwe penyakit U2 aku iling. Oh ya aku biyen yo ngono. Ternyata apa yang membangun kula kalih anak kula sampai sakniki setiap Jumat, setiap Selasa lare kula niki sorogan kalih kula Alfiyah, sorogan kalih kula Jurumiyah, sing sakniki niki Imriti, sakniki Alfiyah, sorogane Fathul Qorib. Mulai zaman Jurumiyah, mulai zaman Awamil, mulai zaman Mabadi Fikih nggih kula semak piyambak setiap Selasa, setiap Jumat. Lintune disemak Ustaz. Ngoten niku sakniki terjadi hubungan batin ingkang kuat. Tangklet napa-napa kalih kula. Bi kena apa ya bibi kok ora leh dinikah. Lah eneng apa nule? Lah padahal kadang bibi niku jek ayu eman umpama gak dinikahi dhewe. Oh beda le, cinta terhadap bibi iku beda. Kula cerita ngoten niku biasa kula bahas. Artine anak-anak kula jenengan Bu, hasile apa wae jenengan kudu ridho, ikhlas, doakan. Niku kuncine. Pangapunten sakwise kula lulus SD, kula niku lulus SD tahun 92. Masuk teng SMP, bayangan kula mondok niku sak badane SMP Negeri 1 Balen. Kula sekolah teng SMP, pangapunten. Bayangan kula niku kaya sekolah SD langsung dulang bahasa daerah, langsung dulang bahasa Inggris, matematika. Ternyata mboten. Tahun 92 niku dikongkon gerak jalan dhisik. Ngapalo Undang-Undang 45, GBHN, menteri kon ngapalno kabeh. Kula nggih nderek tapi kalih guru mboten angsal gerak jalan. Kamu menghafalkan di sini saja Toha? Ya Pak. Angsal kelas 1C. Dulang bahasa daerah suweneng. Guru bahasa daerah kula niku jenenge Bu Nur Aini. Sampai hari ini tasih akrab kalih kula. Sering WA-an nek kepanggih Masya Allah wis padha karo anake. Karena guru selamanya guru. Sakniki enten Bu, guru niku dianggap barang bekas. Kaya rosokan. Kuwi dek biyen ngulang aku kuwi. Dek biyen ngulang aku. Lah saiki mantan guru. Berarti kowe nganggep gurumu barang bekas kaya umplung rosokan. Hormati guru. Mulane kula winginane nek haflah ngeten iki seneng teng daerah Gresik mriko. Iki rak perbatasan karo Gresik. Watek-wateke beda wong Lamongan karo wong Gresik. Kula nek ngisi acara haflah teng Gresik, imtihan teng Gresik, hadiahe gurune niku umroh. Ning Lamongan kacek sithik tok. Ning kene ning ngarep tak enteni. Gurune kok gak dikai apa-apa. Nggih, mboten enten sing diparingi napa-napa. Bangeten wong Lamongan. Kula mikir iki kene apa ora dikai terop. Paling-paling muridé gremeng ditarik urunan. Terus gawe status ning Facebook, saiki apa-apa wisuda, apa-apa wisuda, bayar terus.
Zaman Pak Emboke kae ya ora ning wisuda, ra eneng ngono-ngono kuwinan. Ya wis nek ngono urip po zaman bapakmu biyen. Wong saiki totonane kok rada angel. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Bareng semangat dulang bahasa daerah seneng, dulang bahasa Inggris seweneng kula. Najan sampai lulus ICT I love you tok. Nggih kula akoni, lulus SMP bahasa Inggris sing hafal kula I love you tok. Tapi yo barokah belajar. Sakniki teng Malaysia, teng Singapura, teng Oman, teng Qatar, teng Arab Saudi jalan-jalan ngoten niku yo nganggo bahasa Inggris. Jenengan Pak Kiai mboten yo ngejak santri sing iso bahasa Inggris. Nggih. Buareng nagek sekolah 3 wulan Bu, semangat-semangate dikendoni karo kanca kula. Ha, Toha. Apa Mas? Kowe ngono ki sok ben payu rabi to ora? Bocah remaja dikendoni ngoten niku kula eling mbok ele. Nek ning atimu ora ngrasa kepenak urusanmu karo Gusti Allah, ndonga le, ad-du'a usilahul mukmin, doa adalah senjatanya orang mukmin. Ngoten niku kula langsung ndonga, ya Allah, muga-muga bojo kula ayu, gemati, neriman, pinter ya Allah, ngrejekeni perawan ya Allah. Tak tambahi perawan, soalnya konco kula ora ditambahi perawan ya oleh ayu, gemati, neriman tapi rondo. Tak tambahi perawan. Aku kula ngoten niku terus ndongakno koncoku sing ra patek tepak. Ya Allah, muga-muga koncoku kuwi bojone merongos ireng kriting. Nggih. Kula tahun 2016 angsal undangan reuni keng SMP. Kula beto mobil, tak supiri piyambak, kula saged numpak mobil. Nyupir mobil saged, numpak motor, sepeda motor saged. Bojo tak jak, anak-anak tak jak. Kula niku alumni Pondok Salaf, kula niku alumni Pondok Tanggir. Terus bakdo teng Tanggir khidmah Gus Bahak ngantos sak mangke. Bojo kula niku alumni Pondok Salaf, mondok teng Tanggir, teng Al Azhar, bakdo niku teng Bedukan Al Iza sing dinggone Gus Bahak ngaji teng Jogja ngampek samane kene. Lah ngoten niku bojo kula ngerti. Nek ana 18 perkara sing nyebabno rezeki niku sempit. Di antarane sing 3 berkaitan karo adab. Contoh, kok ana santri gak hormat karo kiai, ana murid gak hormat karo guru, ana murid mlaku ning ngarepe gurune nyebabno murid niki fakir. Ana anak nyeluk gemerang nimbali gemerang teng bapak ibuke mlaku ning ngarep bapak ibuke nyebabno anak niki fakir. Kok ana bojo wedok mlaku ning ngarepe bojo lanang nyebabno keluarga niki fakir. Mulane bojo kula niki mlakune teng pinggir kula napa teng nguri soale wedi nek keluargane fakir. Mulane Pak kok sampean bojone mlaku ning ngarepe sampean seret ngene iki lho garai aku angel apa-apa ngoten iki. Teng mriki cara wong wedok mlakune ya sing nyalip sing lanang apa ning ngurine sing lanang. Lah ngono kok kepingin rezekine melimpah. Bojo kula teng wingking kula tanglet, bi dalem iki. Jenengan kok melampahi madosi sinten? Menengae to aku goleki kancaku. Jaman biyen tak dongakno ra patek tepak, aku ndonga muga-muga ra mustajab. Bareng mlaku ketemu tenan kanca kula niki ketemu estu. Dadak bocah niki ganteng, gedhe dhuwur, nggandengi bocah wedok merongos ireng kriting pisan. Tak takok iki sapa Mas? Ya bojoku to. Lah kok ngene iki piye ceritane? Halah, dawa ceritane ngoten ternyata. Ad-du'a usilahul mukmin, doa adalah senjatanya orang mukmin. Makanya Bapak Ibu tolong doakan anak-anak jenengan. Setiap waktu, setiap saat, setiap kita teringat akan dia, doakan. Tapi ndonga niku ora kok jenengan pahami. Nek ndonga langsung kok langit kabul, nggih mboten. Ketika kita berdoa, Allah tidak memberi apa yang kita inginkan, tapi Allah memberi apa yang kita butuhkan. Gusti Allah ngekei proses-proses tertentu. Yo ono nakale dhisik, mungkin mboke niku mustajab, anake sing nomor 2 digawe beling dhisik, tapi dia akan kembali ke jalannya. Niku barokah donga. Contoh sing paling gampang ngeten. Guru RA teng mriki jumlahe pinten? 7. Guru RA jumlahe 7. Ono guru RA niku Pak sowan. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Enten apa Bu Guru kok kadengaren sowan? Sepindah silaturahim Pak Kiai sing nomor kalih niki rak wancine unggah-unggahan Pak Kiai ulan 6 nggih. Kula nyuwun dongane jenengan Pak Kiai mugi-mugi tahun ajaran baru niki gaji kula mundhak.
Lah gajine jenengan pinten to Bu Guru? 300.000 Pak Kiai. Lah jenengan pengin didongakno mundak pinten? Mboten sah kata-kata Pak Kiai 200 mawon, dadi benulan niku gampang 500 ngoten. Bu njaluk donga Kiai kok mau 500. Lah pinten Pak Kiai? 3 juta sekalian. Bagaimana mungkin Pak Kiai gaji kula 3 juta? Wong kepala RA mawon gajine namung 700.000. Bu, tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kalau Allah menginginkan, kalau Allah menghendaki kun fayakun, terjadi terjadilah. Lah pripun Pak Kiai? Bangun Bu jam 3 malam. Ndang adus tobat. Bakdo adus tobat ndang salat tobat, bakdo salat tobat ndang salat tahajud, bakdo salat tahajud ndang salat hajat, bakdo salat hajat ndang donga hajate jenengan. Lah dongane pripun Pak Kiai? Donga ora kudu bahasa Arab Bu Guru, sing penting jenengan donga hasil maksudnya tujuannya sampean sampekno dhateng Allah. Salat riyin. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah 3 juta, ya Allah 3 juta. Iku jenenge doa to the point. Timbang donga Allahumma Allahumma ra paham-paham. Tapi menurut Ibnu Athaillah Sakandari, ndonga taksis bidoa, menentukan doa dengan kata-kata 3 juta, kuda berwarna putih, itu taksis bidoa. Nek kanggo wong alim, wong khos boten angsal. Tapi nek kanggo wong awam bebas, tetep angsal. Cek kurang marem malih Bu, salat malih, ndonga malih, ya Allah 3 juta, tutup nganggo witir. Ngaten mawon Pak Kiai, mboten Bu, sempurnakan dengan sedekah. 3 bulan Bu, gajine jenengan tulung ojo didahar. Damel napa Pak Kiai? Sedekahkan. Saulan 300 ulan iki paringno anak yatim. Ulan ngarep 300 paringno fakir miskin di sekitar. Ulan ngarepe maneh kek sedekah jariah ning masjid apa ning madrasah. Pun Bu lampahi, insyaallah gajine jenengan mundhak. Bapak Ibu, 3 bulan berlalu, guru RA niki sowan malih. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Kok ngriki malih Bu Guru? Nggih Pak Kiai, namung maringi kabar bahagia. Kabar bahagia napa Bu Guru? Gaji kula sakniki mundhak Pak Kiai. Bi barokati doaikum Pak Kiai, barokah dongane jenengan gaji kula mundhak. Lah, gajine jenengan pinten Bu Guru? Gaji kula niku sakniki 3.300.000 Pak Kiai. Lho kok kathah? Nggih alhamdulillah, wong jenengan ndongakne kula lampahi syarat saking jenengan, kula salat hajat, kula sedekahkan 3 bulan gaji kula Pak Kiai. Alhamdulillah setelah 3 bulan berlalu Pak Kiai, kula dilamar bocah enom sing wis nyambut gawe, gajine saulan 3 juta. Gaji kula berari sakniki 3 juta. Bahasa ngeten iki saged dipahami. Ketika kita berdoa, ora kok Gusti Allah langsung kondur langit ngabulno, mboten. Allah memberi pola, memberi proses bagaimana doa kita terkabul. Muga-muga anak kula jenengan sedaya sholih lan sholihah. Sangoni 6 perkara niki. 1 himmah ingkang kuat, nomor 2 ilmu ingkang kathah, nomor 3 kebahagiaan, nomor 4 panganan ingkang halal, nomor 5 pergaulan ingkang sae, nomor 6 doa. Mugi-mugi hajat cita-cita kulon jenengan, anak-anak kulon jenengan senantiasa dikabulkan oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah qulubana bi nuri ma'rifatika wa nawwir qulubana bi fahmi 'ulumika wa tsabbit imanana wa qawwi ibadatana wa a'tina 'ilman nafi'an fid dunya wal akhirah. Allahumma ya hadiyal mudillin wa ya rahimal mudhnibin wa ya muqila asratil akhirin irhamna warzuqna rizqan halalan thayyiban warzuqna taubatan nasuha wa husnal khotimah waqdi hawaijina wa nakhususan ila hawaiji Jamiah Madrasah Islamiyah Paroh Majiran Kediri hasil fi maqlasidihim waqdi fi hawaijihim ya Allah. Allahumma aslih qulubana wa azil uyubana
wa tawallana bil husna wa zayyina bit taqwa wajma' lana khaira il akhirah wal ula warzuqna ta'ataka ma abqaitana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma faqihhum fid din wa ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Keranten faktor kesehatan kali usia pangapunten panitia kula boten saged nderek ramah tamah bil iktifaq wal iktisar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.